ono rong taun konmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarine kasus ngono, jarine kasus ini ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik orde baru. Spesial. Ayo Mas. Buat Mama Bos. Pasukan merapat Abadi Audio. Reformis palsu. Ayo. Senajan jajan nidramu nanging ngerti batinmu nganti kucing diasu. LSM apa partai ormas sopo monganti sing penting tumindai. Terima kasih. Berdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Garung ngorine mergo mbelani rakyate. Sing keberabente lantan sagi sikirake. Asik. Ayo. Selalu ngamu aku sing remong sakilangan. Berdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Berabende lantan sagi singkirake. Asoy. Goyang dong. Barokah Abadi. Rekam punya. Yuk rekam lagi. Matur nuwun. Ayo Pak. Terima kasih. Terima kasih. Terus yo. Terus. Asik. Ganti asu SMO partai ormas sopo sing penting tumidai.